cah, ngene cah. Iki aku mung berdasar pengalaman ya, pengalaman sing tak lakoni. Kenapa nek unen-unen aja nyepelekke sejarah apa istilahnya nek jare ngomongke jangan lupa melupakan sejarah. Ngene lho, guys. Urip ning ngarepanmu iki intine ngene. Nek sing wis biasa menjalani urip normal. Kuwi artine ya penak. Senajan ora sugih, tapi luwih penak. Makane aja gampang nyepelekke enek kan wong nyepelekke. Artine wong nyepelekke ngene lho, Cah. Jare siap mlebu neraka. Kuwi lho sing abot iki ning kono kuwi. Makanya aja sekali-kali kowe bantah, misalnya bantah wong tuamu, mergo wong tuamu iki luwih pengalaman. Iki kan cerita ya. Kenapa aku iki kontenku selalu aku ora tau linggih kursi malah nglesat nang ngisor. Kursi linggih empuk. Arep linggih nang ndi empuk. Cuma kan ngene, guys. Wis pakulinanku ke jaman dhisik pakulinan ngono. Aku mau kecuali nek tamu ben aku menghargai tamu gitu. Menghargai tamu ya aku kudu linggih dhuwur. Ning sebenere ya iki ngene iki. Tiap dina iki aku ya nang kene iki. Makane aku ora seneng berangen-angen tinggi, berangen-angen kaya, berangen-angen punya jabatan. Sama sekali ndak. Nek kaya kau ngerti toh. Wong ya tukku ya mung sakmono kuwi. Terus arep jabatan kau ngerti wong sekolah wae ora. Ngasek tuweke sakmene iki ya ora ngerti masalah sekolahan ora ngerti ke. Ngene lho, Cah. Iki mung nggo rasan-rasan ya. Rasan-rasan. Terus aku pernah di inbox wong ya, ora perlu tak jlentrehke jenenge. Jare kontenku kuwi mung konten gawe-gawe. Lah sing nonton wae rong enek kok konten gawe-gawe piye to? Yo konten asli, konten murni ngono lho, Cak. Jare ngomonge wong kan dia iki mengikuti aku sejak awal ya. Sejak awal, tapi kan orang ngerti kahanan sebenere neng atiku ki ora. Ngene lho. Jare kenapa nek wis ra ndek dhuwit mancing ndak dina, mongko mancing ndak dina kuwi iki ya ngentekke ragat. Mancing ndak dina kuwi iki nyatane ya ijek iso wae. Lah sing jenenge prau ki mbayare pira 15.000. Tuku lumet paling ndak 10.000. Lah nggo ragat neko-neko apa ya enek rokoke barang. Lah ngene lho. Iki tak blakake. Sebenarnya aku memang ora ndek bondo sama sekali ora ndek bondo. Wis blas ora ndek tabungan. Mbek tabungan nang rekeninge seperak wae aku ora duwe. Lah aku iso mancing ndak dina. Mergo aku jek duwe hasil. Ngono lho, Cah. Duwe hasil ya otomatis tak seneng-seneng to. Masalah tak kelompokno ya ora urung ya entek nek Gusti Allah ngersake ya entek. Sing laku nyalangi ngasek
aku nyambut kayak yang jelalah yo entek. Itu entek bukan berarti aku kuwi medok minum apa kuwi main ki ora. Ya memang ana wae dalane sing tak entekke. Kan akhir-akhir iki kan nasibku kan yo peteng toh. Nasibku yo memang kebanting-banting toh. Nasibku peteng terus. Makanya ngene, kowe kudu sadar. Petenge ati karo petenge bengi kuwi luwih ngeri petenge ati. Makanya aja dolanan ati. Ngono ta. Ya contohnya ngene. Urip nek aku ya khususnya aku ya sing kena tak kandhani ya masalah saiki iki anakku dhewe ora kena tak kandhani. Ya iki sing kena tak kandhani wae. Wong urip sak madya. Nek wong urip jujur sak madya ngrungokke pituture wong tuwa. Masalah wong tuamu wis sejarah lho, Cah. Sejarah direwangi rekoso, direwangi ngandhet misalnya kaya iki saiki siji sik contone wong tuamu wedok ngono wae. Ibumu utawa emakmu utawa mbokmu leh ngandhet kowe iki 9 wulan. Urung dikrasake gatele weteng, urung rasake nek pas diceki kowe nang jero kandungan ki jejak-jejak lara dadi mules dadi sangat sasi. Mlaku ndeyek-ndeyek, boyoke ndeyek-ndeyek mau ngandhet kowe. Bayangno lho kuwi ya. Kuwi akeh ning jero kandungan. Lah setelah kowe urung dewasa, kuwi leh ngopeni kowe iki piye to? Leh gula mentah piye to? Ngetusi nyewoki. Kuwi terus-terusan lho ndulang, momong gendong kuwi ora omong mabote. Lah nek pakmu kan mung tugase golek duit. Ngono. Lah iki sekang ibumu ya, rekosane kaya ngono. Terus bapakmu golek duit ora ndak seenak saiki. Ketika kowe jek cilik lho, mangan sedina pisan urung tentu. Direwangi ora madang. Engko teko omah ngomong karo sing wedok. Wis kono nggih blonjo. Aku wis madang nang jalan padahal ya urung. Nang asap bertahan sampai sekarang aku wis kulino dadi madang sedina pindho wis kulino. Bahkan awan ra tau madang yo awake penak bae. Modalku ngene lho. Kejujuran. Masalah iki ya jujur ya, iki nitis kok almarhum bapak. Makanya sejarah lho. Aja lali sejarah ini bukan berarti aja lali sejarah perjuangan bangsa iki ora. Sejarah pahlawan ora. Iku sejarah keluarga wae. Sejarah sekang mbah, sekang bapak, sekang ibu. Sejarah rekoso ini. Lah aku dhisik bapak karo simbok kuwi anggar cerita. Dhisik mangan kuwi rekoso. Sampai dangkal wit kates lho. Dangkal wit kates ngerti? Kuwi jare dicacah digodhog. Rasane anyep mung ge apa ganjel weteng. Mergo gaplek jaman mau agek rung duwe. Agek usum tikus kuwi gaplek lho kan. Gaplek kuwi jenenge pohong sing di sigari kae, dioncake di sigari dipeme jenenge gaplek. Kuwi engko dadine piwul. Kuwi ora enek jaman mau jaman Jepang apa jaman apa ora enek. Lah makane ketika aku mangan sego karo sambal bawang nikmatnya luar biasa. Hanya itu kok menikmat. Jadi seperti menikmati hidup. Nah, jadi ini loh ya. Makanya nek pengen jadi wong biasa, kuwi ya uripe biasa, ora usah neko-neko. Masalah nek siji wis bola-bali tak kandhani,
wong jujur kuwi uripe dijamin Gusti Allah. Ora bakal kaliren. Ya ta, ora bakal kaliren. Kaya apa ya? Kaya urip kuwi intine ngene. Ya contone iki lho, Cah. Iki aku rokoke kebo ijo karo vapor regane beda. Iki 22.000 iki 8.000. Lah, kenapa aku nganggo rokok vapor? Lah kadang-kadang nek rokok kebo terus kan intine nek ora nganggo pipa mbakone mlebu terus wong aku sompong. Aku mau ngerokok kretek kuwi wis ora iso teles terus. Lah kudu nganggo pipa, kudu nganggo sambungan. Vapor iki gerek. Lah tapi pada dasare rokok kebo karo rokok vapor iki kuwi nek dirasake enak rokok vapor. Rokok kebo regane murah, Rp8.000. Rokok vapor iki mung tunggu gengsi-gengsian wae cek kalah karo Sampurna Mil. Lah kuwi lho uripe wong desa kuwi. Jadi intine dengan apapun kemasan apapun ini tetap mbako. Ngono lho ta, tetap mbako. Masalah rasa tergantung ilat. Makanya kowe arep urip brangasan, urip ambisi, sugih karo urip normal, kuwi luwih nikmat wong sing urip normal. Lho, tak baleni ket awalne. Aku wis ora duwe apa-apa kok ijek iso mancing aset ndak dina ngetokke duit. Lah, kuwi. Aku ijek duwe hasil cah, ning aku ora duwe tabungan. Mergane aku yakin wong jujur, wong biasa normal, kuwi uripe dijamin Gusti Allah. Warek aku ijek warek sak yahene. Walaupun aku dalah-dolan aku, tapi aku tetep nang omah iki penak. Arep gedang raja enek. Arep ngombe kopi enek. Arep mangan kerupuk enek. Arep udut apa wae enek. Ning aku ora duwe bondo. Isane ya mung kuwi. Ya ta? Dadi ngene. Pedomanku ya kemau. Aja urip brangasan karo aja emosi ambisi. Urip sing normal, jujur, aja kali-kali ngapusi wong tuamu. Mergo wong tuamu ki malati, kowe ngerti? Nek bagi aku lho ya. Gusti Allah kuwi manggone ning wong tuaku ketika ijek urip. Makane aku kuwi paling wedi karo wong tuaku kuwi. Paling wedi cah. Dhisik iki. Dadi omongane wong tuaku loro-lorone, lanang wedok wong tuaku lanang wedok kuwi tak anggap pusaka. Masalah ya aku kuwi mung pengen moh rekoso ning alam donya ki aku moh rekoso walaupun aku kuwi ora pengen sugih ning aku moh rekoso. Lah perjuangan ya suwe cah. Bisa perjuangan kuwi ketika ngopeni anakku aku ya ibaratnya ya tak omong keket awal. Mau demi anak. Ibaratnya mangan sedina pisan. Saiki mangan sedina pindho wis alhamdulillah. Ning nek aku ngasek bantah omongane wong tuwa, aku kualat. Lah nek aku kualat, engko aku mangan kuwi rekoso. Rezekine seret. Rezeki seret. Ya percaya kena ora percaya ya kena karepmu. Wong gandeng aku ki ngandani anak ra iso malah lunga kok omah ora enek sing tak kandhani. Lah aku ngandani kowe-kowe pemeriksa sing cah nom-nom kuwi. Syukur mok engko siji dohono judi. Dohono miras.
nek nomor 1 judi lho ya ngedo iki. Nek masalah miras monggo aku ora urusan. Wong masalah iki ya nek sing jenenge wong mabuk utawa mendem ciu kan mung ngrusak awakmu dhewe ora ngrusak liyane. Nek sing jenenge judi, nek judi iki parah pula. Parah cah. Judi ku parah. Kowe iso ora eling karo kuwi kancamu utawa sapa sing kira-kira kena mau utangi. Ora gagas engko akibate piye. Mergo apa? Wis kelebon setan iki. Iki wis kelebon setan, otak wis kelebon setan. Ora ngerti engko akibate piye. Ora peduli karo kanca, ora peduli karo tangga, ora peduli karo sedulur. Apa meneh wong tuwa. Mergo iki wis keracunan. Pengine menang walaupun wis mandek. Mengko kumat meneh ngono kuwi. Pengine menang mengembalikan sing kalah, padahal ora mungkin. Wong slot komputer kok wareng lawan komputer. Slot wis disetting kok karo komputer iki, karo wonge disetting. Pemainnya ora bakal menang. Lah nek wis ngono kuwi kowe agak pinter nek iso mikir ngono kuwi, nek iso mikir ora bakal menang, kowe terus ora ngeslot kuwi pinter, tak koni jempol. Nek kowe cek ngono kuwi terus, alah. Ya ora kok piye ya, ora kok nyepelekke. Iki lho delok aku. Aku urip ora sugih tapi aku ijek iso mancing ndak dino. Tapi rezeki sangkan parang, enak kowe rezeki. Mbah adol pitik. Mbah adol esen mancing. Mbah kuwi gaji hasil ke bisnis, enak kowe bol. Enak kowe. Mergo aku yakin Gusti Allah njamin masalah iki mau dadi kuwi dadi keyakinan, dadi sugestiku bahwa wong jujur kuwi uripe dijamin Gusti Allah, rezekine bakal dilancarke Gusti Allah. Senajan ora gede, cilik ning mengalir, iso ngreceki. Tanduran kuwi bakal subur terus. Walaupun aku ora iso sugih, tapi rezekiku selalu teko terus. Ya ndelalah ya mung pas. Ndelalah ya pas kuwi tok. Pas sing dipangan, pas sing dienggo jajan, pas sing dienggo sangu mancing. Pas nggo apa-apa. Dan aku ndak begitu peduli dengan kekayaan, enggak. Wong aku wis bola-bali nglumpukke bondo nyatane ya entek ludes. Makanya aku saiki wis sing penting anakku wedok kuwi duwe kasih sayang karo aku, duwe pengertian karo aku. Dhek mbelani aku. Ibarate ngono lho. Sah. Jadi semoga-moga gendu-gendu rasa iki iso sithik mlebu ning atimu. Ewadene ora mlebu ya ora apa-apa. Mung aja lali sejarah. Eling ya, aja lali sejarah. Artinya sejarah pepunden-pepundenmu, sejarah bapakmu, sejarah wong tuamu, sejarah mbahmu. Sing diomongke wong tuamu utawa mbahmu kuwi nyata. Semakin maju rene kuwi bahaya urip kuwi. Nek ora eling lan bodo bakal kejungkel-jungkel. Ngono iki ya. Wis ngene, kapan-kapan sambung meneh. Akeh engko cerita-cerita kuwi. Oke? Aja lali nek seneng karo videoku subscribe ya. Ya engko enek pertanyaan, misalnya kowe komen, piye ya tak jawab lah. Arep piye carane, arep ya pokoknya intine hidup itu dinikmati. Hidup itu
nggak usah neko-neko. Nah ya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.